iki ya bar periwaan ya iki lho. 3.000 bolo meriah, 3.000 sak lengen iki meriah. Iki engko nek getir tak balekke. Yo ora terong nasional to bolo, iki terong sing nasional iki. Piro? Terong sekilo 9.000 bolo. Iki piro? 50.000 meriah. 50.000 bolo. Timune nggih enten baby biasa enek. Kakung dek iki piro darahe, Mas? 150. Piro? Wani Piro kok. timunmu? Ya 4.000. Mau aku iki ana sing gerang-gerang. Iki sing iki apik iki. 4.000 bolo. Wis los ae nek karo awak. Mili ya to. Moh, wis. Iki ki ora gerang to wong timun baby. Ora gerang kor ketuweken bolo timune. Timun baby warnane putih jane bolo. Ora. Asli. Iki timune ora gerang kor ketuweken bolo. Baby iki putih udu timun anu. Bebas Jakarta iki ndi iki? Bos to. Anu ning kono nyegat kono sih. Ning gone Sulis. Iki wis jada wis sayur ngono si Dani. Nendi? Ngemper dah sayur sing ngono. Bos Jakarta 2. Ini bos 100 berangkat